dadi ya ora ono apa-apane. Mboten napa-napa. Mboten napa-napa. Pun biasa mboten enten apa-apane. Oh nek karo Reza ora dinae apa-apa. Mboten. Wah. Kadang mau ditinggali KTP kula ki. Oh lah rak mulane KTP kok rong gawe kok aku. kartu pelajar biasane. Nggih, kartu Mulane kok aku pelajar. tekon kartu pelajarmu ning ndi sa? Ora tak gawa keri ngono ki senengane. Padahal ten ngene kula niku. Walah lah rak ngono kuwi. Ajeng ke sekolah, Mbak. Hah? Ajeng ke Lah sekolah. niku arep tak ijolke ora iso, Mas. Nggih. Matur sembah nuwun nggih, Mbak. Sami-sami. Sampun, matur Ora nuwun. aku ora matur suwun karo kowe engko sik. Oh. Matur sembah nuwun nggih, Mbak. Nggih, sami-sami. Sami-sami. Sampun Mas Gede. Dereng, Oh nggih. dereng terus gara-gara tetangkep karo sing rada suwe kok. Nggih pun matur sembah nuwun nggih Mas Reza nggih. Oh Nggih. nggih, sami-sami. Nggih lek medhun ampun medal mriku. Lah pripun? Menek mriku terus melompat. Oh. Sampun pareng Mas. Nggih Gede. sampun matur sembah nuwun Mas Reza. Jan perbawane iki. Ayo. Gondo batin. Ya ora ngono kuwi. Ayo ora. Minangkane pamun ta salajengipun nggih menika. Kangen ing ati. Apa nganu sik ndam sari sik? Kangen ing ati sik wae. Ingkang keparing nyekare nggih menika Mbak Agnesia Nandasari Nuring Tias. Oh, to? Sik nyedam sari iki, oh iya ding kualik aku. Berarti Mbak Ika Suhesti. Nanti senengane kualik aku. Soalnya sok mulak-malik. Mbak Ika. Nggih sugeng dalu Mbak Ika. Sugeng enjing. Sugeng enjing. Nggih, pripun kabare? Lho takon meneh. Dereng ngantuk. Ngantuk. Ngantuk apa? Nggih. Ngopi apa? Ngantuk ya bubuk kok ngopi. Bobok. Nambah iya. Bagong senengane. Lah. Kowe iki jenenge apa jenenge tutorial. Tutorial apa ya? Tutorial lah pokoknya lah. Mbak Ika, kangen ning ati nggih Mbak Ika. Nggih. Nggih. Menika langsung. Langsung mawon mboten napa-napa mungkin. Nggih. Monggo Mbak Ika, kangen ning ati Mbak Ika. Rasah nggo bawa ya. Ya ora usah wis muni langsung kok mau kok. Ya masa sabar tekon toh, meneh. Kok ngono nesu-nesu. Lah mau wis tekon langsung wae ya langsung. Lah kok masan monggo Mbak Ika, rasa nggo bawa ya. Senengake. Mas Wahyu siap. Bolake selap terus nek Mas Wahyu kuwi. Wis gong, heeh wis. Sah. Ora maju meneh. Oke. Piye iki wis entek pamundhutane ya iki wis jam 2:30 yan wisan ya. Ayo karo alon-alon neruske laku, Gong. Laku apa? Laku prihatin apa? Lakone iki lho, Gong. Iya. Terus ya iki apa jenenge? Wis cukup tak kira iki semene iki. Heeh, ndak. Kok nek kakean ya ora apik. Heeh. Ayo do sebo. Sebo. Heeh. Wah, urung tutuk ya aku, Truk. Ayo sebo kuduan. Ya. Kae ndoro-ndoro putra-putra Pandhawa kae ya wis. Malah wis do mlumpuk ning Karang Kadempel kae. Ya awake melu nyaket sowan. Nganggo apa? Wis ngaku pelayon wae. Oke. Ya ayo.
Gus Ndara Antasena Ndara Gatotkaca Ndara Antarja. Kula jan ngaturke panuwun matur nuwun sanget niki. Dene ndika sedaya kersa rawuh wonten Karang Kadempel sajake badhe paring pambiyantu nggih. Ha, Petruk. Kakekne Semar bakal mbangun desa, mongko iki para pepunden Pandhawa padha lenggah ana kene. Uga bakal padha sabiyantu. Dadi para putra kudu melu sabiyantu. Ya, Petruk. Wis salumrayen to para putra Pandhawa uga padha sabiyantu ngelingi kabeh lelabuhane Hyai Semar tumraping negara Ngamarta. Ya pura kawan. Aja sumelang kabeh para putra mesti melu ngenteng-entengi bot kerepotane Hyai Semar. Waduh matur sembah nuwun sanget. Lajeng kersanipun pripun? Petruk, ya mung ngene. Gegayuhan utama iki wis tak mestine ana pacobane. Mula aku sasedulur mapan ana kene iki sing baku njaga keslametane Kyai Semar lan kahanan Karang Kadempel. Neng, kowe kabeh ya sing kudu prayitna ati-ati merga saka pandukaku iki mengko bakal ana wujudan sing ora kasat mata. Lho. Ana barang sing ora kasat mata niku pripun, Den? Ya mengkono. Mula Kakang Gatot Kakang Antarja iki ya sing do praitna waspada tenan lho. Merga iki pancen arep ana laku dom sumuruping banyu kang sumedya mlebutek banyu bening klebu Gareng Petruk Bagong iki ya sing do praitna tenan nggih, Gus. Gong, hati-hati lho, Gong. Heeh. Nyambut gawe ning aja nganti ngalamun. Aja nganti suwung jagatmu iki. Pokoke aku ora tau ngalamun kok. Sorote pandam sumula amadangi pasarean nanging wadana remu-remu kalingan hang-hangang sang tiah manangkung sumungkem guling sang kakung rerepa baboe mandeman peraten tek branto kulum dadah runte oladalah harcaka blai-blis lanat padha jek-jekan mundi dawe pukulun pandya Betari Durga. Aku sak kanca supaya mapan ana ing Karang Kadempel kene. Nanging supaya padha laku panglimunan pamriye sing mapan ana kene aja nganti padha ngerti. Waladalah. Ya iki para putra Pandhawa malah padha mlumpuk ana kene. Padha jagongan ya tak kiri godane aku mancing ana awake Antarja iki. Loh, kowe lah, kae ngomong ae. Waduh. Pripun iki, Den? Gus, Ndara Antasena. Niki wau pripun kok Ndara Antarja ngerti-ngerti nglarak Ndara Werkudara? Ndara Werkudara Ndara Gatotkaca. Anti kleru, alon-alon terus. Heeh. Aku ki panik kaget Gong. Gek nika sajake dijempalani terus. Lah aku morak ya wis kandha. Heeh. Sing do ati-ati tenan ora kena do ngalamun. Lah Kakang Antarja kae mbok menawa moki terus ngalamun. Sajake padu karo sing wedok seneng omahe terus njuk ngalamun kakean pikiran. Terus kesurupan barang sing ora ketok njur ngerti-ngerti ngajar karo Kakang Gatot. Wah. Gong hati-hati lho, Gong. Heeh, aku ngati-ati nek aku ki. Lah terus niki pripun niki, Den? Ayo wis kae ditututi.
kaca. Sejatine aku sengit karo kowe wis kawit biyen. Merga padha-padha ana Werkudara nanging kowe sing ditresnani. Kudune sing ditresnani ki Antarja, merga aku ki anak mbarep. Mula aku sengit tenan karo kowe, pantes ya mung kudu tak ajar kaya ngene iki ayo. Nek pancen kowe digdaya tangiya Garut Kaca. Kakang Antarja kae kasrupan barang sing ora ketok. Mula terus tegel ngajar karo Kakang Gatot nganti semaput kaya ngene iki. Wah. Lah niki terus pripun niki, Den? Saya santai wae. Menengo wae tak tetesane nganggo sungutku tangiya, Kang. Iki mau kena ngopo ngerti-ngerti kok diajar karo Kakang Antarja. Ayo merga Kakang Antarja iki mau kelebon barang sing ora ketok, mula banjur tega njembalani Kakang Gatot. Wis saiki ngene, Kakang Gatot kuwi duwe daya piandel ya kuwi suket Kalanjana Siti. Wateken niku. Kuwi wateken. Ben iso weruh sing ngeslupi Kakang Antarja kae wis engko nek weruh Kakang Antarja kae genti ajaran wae ya Dimas mati dening aku kowe. Antarja to ajar nganti aku bisa metu saka awake Antarja. Ayo apa kowe weruh karo aku, weruh nyoh Taparana. Ah. Ah. Wah, aku kira iso weruh kowe.
wis, Truk. Saka wengiraku iki buta-buta kae mesti do mlayu. Wedi karo awake dhewe ning awake dhewe tetep kudu waspada. Tetep kudu hati-hati wis. Tetep kudu njaga karang kadempel. Sinambi nunggu dawuhe Ki Asman karo para pepundhen Pandhawa nggih. Meh rahina sumubang Hyang Haruna katinetraning Anggarapuh sabdaning kukila engganekara saketer kene tunga engkong ler pusing bini wanco Bapatok ing ayam wana Ilahing Semar ulun pasang pambagya padha kanthi raharja inggih pangestunipun ulun padha wenang wilujeng sowan kula babekti kula kunjuk pukulun ya ulun tampa karya bombong ing tas ulun banjur apa karyanira marak ana ngabiyantara ulun kekilapanipun menapa temtu paduka pukulun sampun prisa dhateng mubah musik legetaning manah kula adile pitakon kuwi mung diwangsuli mula nganggo sajarwa dhisik nggih kula tak matur pukulun kula niku ditangisi momongan kula para Pandhawa bilih Bathari Sri Dewaning Boga niku murca monggo kula ngertos yen Bathari Sri niku pancen paduka timbali dipun kersakaken sawetawis mapan wonten Ngundarandir Bawana mriki. Lah niku jane ingkang dipun kersakaken kados pundi ulun Semar? Bathari Sri ulun timbali ulun kersake sawetara mapan ana ing kayangan ulun iki
Saktine ulun mung kepengin ngelingake marang para pendholan kawula ngamarta murih aja nganti singlar ing sesanggeman, aja nganti lali marang bumine. Bumi kang saben-saben wis paring nikmat mupangat wis samestine kudu dijaga. Merga kasunyatane bumi uga kalebu sumber panguripan. Mula kudu ngaturke rasa syukur marang Gusti ingkang Maha Agung ketang amung sarwa prasaja para kawula aja nganti lali nggone padha ngadani sedekah bumi. Pinangka tandha rasa syukur lan rasa matur nuwun marang bumi kang wis bisa paring sumber panguripan lumantar wuru wetu. Iku Semar. Inggih. Niku sedaya nggih pun kula aturke kok. Lah yen ngaten sapunika kula lajeng nyuwun supados Bathari Sri. Kula nyuwun supados Bathari Sri menika enggal kundur dhateng negari Ngamarta. Slamesaken dhateng para kawula negari Ngamarta, utamane para among tani. Murih saged kinayoman dening Bathari Sri iya Semar. Kaya wis cukup nggon ulun nyoba marang para Pandhawa, Bathari Sri samangka tumuli ulun dawuhi supaya mudhun marcapada maneh ngemongi para pendholan para kawula Ngamarta Semar. Permara reh manguswa yo ngambreng kati karunaning kaswase aning marga lakon dasang kanda astrat mojo leng-leng lalu hangulati matur sembah nuwun kula dene sampun minangani panyuwun kula sedaya dawuh paduka kula badhe kula estakaken nanging lajeng babakan anggen kula badhe mbangun desa babar pisan kula nyuwun dipun ayomi kula ayo semelang Semar kula mesti bakal njangkung lan paring sarana marang gegayuhan kita nggone mbangun Karang Kadempel malah babar pisan ulun uga paring wahyu katentreman kanggo jeneng kita lan para Pandhawa mudhune para kawula Ngamarta nggih matur sembah nuwun kula dados niki lakone saged kangge lampahan tumuruning wahyu katentreman iya Semar mangkono salakon iso 3-3 lakon kang saka iku bebarengan Bathari Sri supaya mulih ning Ngamarta babar pisan tanpa ana sarana kekuatan kanggo mbangun desa. Uga wahyu katentreman tumuli tanpa ana Semar. Inggih matur sembah nuwun pukulun. Sakundur musika kayangan katone iki pukulan Bathari Sri uga wis kundur ning negara Ngamarta. Nggih sampun. Sampun Sri pun mulih. Pun mulih teng negara Ngamarta. Aduh Kakang Semar.
Matur nuwun banget ya Kakang Semar. Nggih. Malah kejawa kula diparingi sarana kangge bangun desa, ning ugi malah diparingi wahyu katentreman. Ning ampun kaget. Yen niki kadose wonten pacoban malih. Iki Petruk mlayu-mlayu ki ana ngopo kena ngopo. Matur-matur ngersani Bapak. Saha ndara-ndara kula. Ndara bayi ndara. Salebetipun panjenengan sami rembagan njawi geger tenan niki amargi Karang Kadempel kedatengan sapa jenenge? Sapa jenenge? Waduh. Kedatengan bungke. Monggo kowe ora digenderi meneh. Monggo kowe kuwalat. Aku ki lali, Ji, Pak. Kedatengan sapa jenenge? Bathara Kala. Para putra-putra ki mboten wonten ingkang wani methuke. Lah kok ana-ana wae Bathara Kala rene iki ngopo? Sumbar. Sing disumbari ndara-ndara kula Pandhawa. Yen Pandhawa badhe dipun mangsa krana niku jare dadi Sukerta. Tak jakae. Gedhe dhuwur Werkudara iki ya ayo Bathara Kala sumbar ya endi kadang-kadangmu kon tekan kene tak pangane sebabe kowe kuwi para Pandhawa isih mlebu dadi wong Sukerta. Para kage Werkudara panganen Werkudara nek ora tak dupani sik gaglak limpamu.
iki pambayune para Pandhawa Prabu Puntadewa. Punta dulur-dulurmu adi-adimu wis tak pangan manjing ana adukku. Kowe kok malah kaya pasrah arep tak pangan apa kowe ora wedi? Bathara Kala, pati uripku iki tak pasrahke ana ngersane Hyangmu Agung. Neng yen Bathara Kala dadi jalaran patiku monggo kakean wus untal malang kowe. Waduh. Waduh. Waduh mati aku. Waduh. Waduh ati awerku Dara Janaka kembar. Tak pangan kaya gampang wae manjing ana wadukku. Neng bareng Puntadewa tak pangan mung mandheg ana telak. Kok malah kelegen aku iki waduh. Tak ulu ya ora iso. Tak lepeh wis kulino. Aduh ora iso yan. Aduh piye iki lara kabeh awakku. Aduh mati aku. Aduh Yai Semar, aku tulung ana aku nyuwun ngapura. Aku kesiku dening Kang Murbeng dumadi. Dene aku wis mangan para Pandhawaku Dara Janaka lan kembar wis kalu mlebu ana wetengku. Mung kari siji Puntadewa rekane arep tak untal. Neng malah mandheg ana gulu aku dadi kelegen iki waduh tak ulu ya ora iso. Tak lepeh ya ora iso aduh aku tulung ana Kyai. Kowe njaluk ngapura ki merga kowe wis ketaman to. Ya kaya ngono kuwi oleh-olehane wong murka ki kala. Sik Kyai aku ki jane mangan rak ya ora luput to. Ora luput piye? Gage omongo dasarmu ki apa kowe iso muni ora luput ki dasarmu apa? Sing tak pangan ki Pandhawa. Monggo Pandhawa kuwi Sukerta. Pandhawa kok tok anggap Sukerta ki dasarmu ki ya apa? Merga kuwi wong lima lanang kabeh, dur tunggale kabeh. Nek kowe iki durung ngerti iki takon. Merga ngertine iki ya karo takon, dadine karo tiru-tiru, apike karo tumandang. Mula kowe kelelegan merga lehmu mangan ki kleru. Rumangsamu Pandhawa ki Sukerta. Kowe tak kandhani ya. Sing diarani Pandhawa Sukerta ki ngene. Umpamane aku duwe bojo, banjur duwe anak cacah 5 lanang kabeh. Kuwi diarani Sukerta. Lah yen Pandhawa Puntawerku Dara Janaka kembar kae dudu Sukerta. Merga kae mbokne ki loro. Goblokmu ki ngethek. Puntadewa werku Dara Janaka ki anake Kunthi. Nek nang kula Sedewa ki anake Madrim. Kok terus tok arane Pandhawa 5 Sukerta ki? Jane utekmu ning dengkul ye. Mula kowe nganti kelelegan ki merga kowe ki ngawur. Ngerti nek ri kok mbok untal. Lah iya lara. Aduh mati aku. Aduh. Kyai aku luput aku tulung ana. Kala kowe mbiyen tau dielingi karo bapakmu ya Bathara Guru to. Kowe kena mangan Sukerta nanging wanti-wanti sapa sing iso maca tulisan ana ing bathukmu, sing ana telakmu,
Sing ana dadamu sing ana gigirmu kuwi singkirana. Ya apa ora? Ya, Yai. Yen ngono aku nyuwun tulung mbok wedarke lan mbok wacake babar pisan, Yai. Wacake piye? Tulisan sing ana bathukmu, sing ana telakmu, dadamu, gigirmu kuwi mbiyen wis tau diwacake karo Ki Dalang Kandabana to. Kala. Kowe ngerti ora nek ruwatan kiragate akeh? Ngerti apa ora? Merga ruwatan ki ya sajene akeh tenan. Waduh. Lah terus lehku klelegen iki kepiye? Lan pendho pisane metu saka wadukku piye, Kyai? Wis. Kowe cukup tak wacake caraka balik wae. Kowe mari lek klelegen pendho ya wutuh bali meneh. Wis tak wacake caraka balik ya. Ngatha Bagama Nyaya Jadapa Lawasatadha Karacanaha. Aduh, Kyai. Piye rasamu saiki? Bareng pendho wis mbok lepeh kepiye saiki? Ya kepenak rasane. Aduh, Kyai, aku wis kapok tenan. Ora arep mangan Pandhawa sepisan maneh. Aku nyuwun ngapura ya, Kyai. Wis aku tak bali ya, Kyai. Ya wis kono bali, janji baleni meneh aja takon dosa. Aku nggak mau. Durga. Tenan apa ora? Mesti kala ki ditumbani karo tuwekane. Iya ora? Durga karone iki. Kowe iki ya ngopo saben-saben aku duwe gegayuhan kok mesti tok ganggu? Meri kowe srik karo aku. Ayo bali. Ayo bali. Batu, Pak. Emah aku nek ngono kuwi emah. Batu, Pak. Emah aku emah lho aku. Batu, Pak. Emah Kakang Semar. Kowe gaweane senengane iki ganggu. Ganggu leku duwe gawe. Senengane. Kowe gelem bali apa ora? Ayo bali, timbangane tak. Batu, Pak. Mau jijik aku jijik. Timbanganmu tak. Batu, Pak. Kurang ajar kabeh. Apa ya iki ya? Apa ya? Gong, kowe le mudut ki piye ana bakone nggon lambe iki? Batu, Pak. Wegah aku, wegah. Ayo bali mulih. Wadya balamu dijak bali kabeh. Batu, Pak. Wegah aku nek ngene iki carane wegah. Monggo aku diseneni. Diseneni karo simak. Aku nek kaya wong nyegat meneh.
kon jegal. Gak aku. Janji wani ganggu gaweanku, wani ganggu bendaraku Pandhawa. Wani ganggu wong-wong dulur-dulurku sing lenggah ana padukuan 13 Malangan Sri Gading kene iki. Masih berani? Aja takon dosa kowe Durga, aja takon dosa. Inggih, aku tak bali njaluk pamit. Ki Semar ning kene. Bro. Mati ya. Waduh. Bagong. Bagong arep ndi ben ora tancep kayon. Sesuwe wektune iki. Bali rene digawa mulih rene. Kowe ngopo iki, Gong? Mbok diresiki jijiki. Gong, Gong, gah aku. Wah, wegah aku, Gong. Iki lho, ayo to, nyo. Wah, Gong. Tak pacul lho kowe. Tak pacul perkara lho iki. Oh, perkara aku karo bojoku ndak. Gong, gah aku, Gong. Ora guyon sik tak raup. Oh, sik. Ngono lah apik, Gong. Heeh ya. Wis meneng wae kowe. Oke, tak meneng aku. Hau. Punten niki lampane pun paripurna sing disuwun saged ambabar kanugrahan agung utaminipun dhateng warga ing padukuhan 13 Malangan Sri Gading kene mriki mugi tansah jinangkung binerkahan Gusti tansah pinaringan kabagas warasan lumintu rezekinipun rahayu dara. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.